ngene iki lur. Wong lanang. Rekosone wong lanang to. Tapi sing nang omah bojone malah senam. Jogging. Belanja nang mall. Ya ta. Klambi elek titik mau nganggo shopping. Oh. Wonge karo pipone lho. Gede pipone lho. Yo kaya yo. Tak cuwile kono kae yo. Ora yo ngerti dhuwit lho. Ado-ado ke Padang. Wis dhuwit. Tak mene kae lho. Ah, bekane mlebu metu lho. Ngene sing wedok isek ngoceh ae kirimane sing kurang pengen blonjo ya sing sabar lur umate Gusti Allah akeh orang ngupeni kwetok lur ya wis ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.